Ketemu bang sampai rasanya kudu nyemai lah ya. Ambilku. Nyemilo. Potong le suara kerati siranku. Cangkem cedoyan. Iku jenenge cangkem celutaan. Siiran itu. Aku bersama Mae lagi. Oh. Ah, ini Mae. Rupanya gimana? Oh, kayak Mak Lamber persis teh pokoknya. Jauh hirap rambutnya. Selamat malam ya teman-teman. Selamat datang di channel Insan TV. Channel yang selalu menghibur kalian semua. Semoga kalian semua terhibur. Ini sekedar hiburan, jangan diambil hati. Ya. Coba pangan Ini mentah, sekedar konten ya. Mau jadi mentah-mentah. Wes aku niki. Lho iki tutup iki. Apa mak? Aku tutup iki Aku kok. Ceritane bengi iki ngono. Lur. Noto jajan persiapan kanggo lebaran besok. Nek ana tamu disogati iki jajane semake yo. Diseni dongakno kabeh. Semoga sing dolan yo sing nonton iki sehat-sehat kabeh. Yo. Maaf lahir dan batin teman-teman. Iki mau kok ijo siji kok. Pamere geman jajane mah dimloki sitok dipamerno kene. Iki lho Lur, kuping gajah ben kupingnya tambah gede. Arang ngene-ngene go ning nggo cucuke. Apa ya Lur? Kowe eleng Lur jajan iki Lur. Jajan dek aku cilik Lur. Roti ana pentile. Roti pentil jenenge. Roti pentil. Remuk. Ini ku karo ngoceh-ngoceh gemak latihan ngonten dhewe ambek ngoceh-ngoceh dhewe nak tinggal iki apa nggih metuku tekan kucing sik aku. Melae Lur ben lemu. Mbah kuru ya Lur. GS kok gitu kene. Dalang Kok jangan aku duwe. bener iki no tutup. Nah, Bener iki. Aduh, kenceng. Siji-siji api berakakan ada apa ada bayi apakah kamu makan? Kayak ora podo ya lah. Jadi sak apa? Ini Ci, pengen mangan jajan. Jadi kepengen. Agerem ada kene agerem tak dadi stoples. Iku mau kene mbok lae. Wis ono. Nek iki japa. Anu iki apa buat dia kok pangan iki. Iki mangkarete. Iki karo iki buat Yo iki senengane bocah-bocah pe iki sidane dolan kok. wong tuwonge iki inget-inget blok kaya lah ya lho. Ya iki ada nama stop. Waduh iku sale. Ripeng gedang sale coklat lho. Iku masak warna no. Enak lho garing lho. Sak durung disogatno entuk kok ya lho, dicipi sik ya. Ya kamu ta. Enak lho pangan dhewe lho enak. Lho panganane wong sing ora duwe untu lho. Panganane wong sing duwe untu lara iki lho. Diamet-amet ilang. Ya Apa jenenge? Inmako. Aku
Tapi kok kowe sik rasa kowe kepengen apa? Ngenteni randi untuk kapan aku mangan lho. Tak ra sedo mangan aku lho nak ngenteni randi untuk ya. Wong tuku jerangan-rangan lek aku pengen kok. Untune sih. Pokoknya dicipi sik lho sadurunge dikekno wong ngicipi kabeh ra apa-apa lho. Buntelan lho ora mampu. Aduh pegel. Ini lho diuntal ilang. Salam permisa karo bojoku sing nang perantauan ya, Lur. Muga-muga, Lur, dipanen sedepara sehat, lancar rezekine, panjang umure, sehat awake ya, Lur. Sehat kabeh. Muga-muga sehat kabeh. Iku bahasa. Ya sing ditinggal nang omah ngene muga-muga saala kadare wae. Amarga ora ana wong lanang nang omah. Tamune ora patek akeh nek ora ana wong lanang iku. Bojoku nang kono ngene lagi lapar ya, Lur. Apa kira-kira wis turu apa urung ya, Lur, wong Lur? Mbok nak ngecek sosis lho, nggo dodol sesuk lho. Wah, minggu ada basreng. Iku. Iku lho, Tutupe. iku. Mulai ku tutupe no. Kok saya ono kabeh kok, Bi. Jajal tutup nae. Mau tutup kembali dia. Iki toples sing wis pecah. Iso pencah. Weh metu undang ae. Tutupe. Kenapa kok? Aku pedes dhewe. Walah. Lor wetengku kuwareken lor aku nak ro panganan ngene iki yo kudu tak pangan, tapi aku ki wetengku warek. Manganku apa mau jek lor? Sego karo jangan taruh lumai lor. Buah lumai sambele pare. Nikmat urip lor wis saenenge. Mikir awak wae saenenge. Anggere aku doyan ya wis. Bas. Jajan sithik ayo lur, paling kok nak bar iku lho lur. Sing mangan cangkeme dhewe. Yang lawan sing golek sisa. Nak menawa ngurus sisa ya ana kok lur. Aku jebura. Bisa akeh nak panganan. Ini saya mati mulai kok gabus. Masa? Apa? Saya mati. Kita tumbas ngonoan barang. Gabus. Kowe ora percaya nak ngene. Kok no 20.000 le murah le ile. Aku tuh bisa master. 20.000. Mana le? Iya. Kok mau jajan. Mana dudu? Iki mesti saka wong. Kok wong kelapa ta? Oh iki gak Sing wong nastar. ditukokno ra materuwun ki malah jarane kau wong. Ora Bu, iki mesti mbok awakmu iki mbok kok sapa? Wah. Kayak malah aku getun nang kono. Ya ora tukokno mau. Beton nukokno lur, anakku nukokno wong tuwae beton iki satu kok nolak aku ora iso tuku dhewe aku. Ora ngono wong ditukokno kok muni jare saka wong. Lah nek ora kok wong le tekan kowe diprank bojomu ra denger kok demit. Kok setan. Ora nastar. Ora ana setan di panganan. Ora nastar kok. Apa? Apa sih? Lah apa itu? Iki Monsu. iki beda iki. Mansu, Mangkuk kepegangannya apa? mau di susu. Tapi enak ora? Enak? Nggak pengen aja ada tutukan ana sing ana pentile nang tengah. Enggak penting. Selamat menikmati lur, ditukono jajan mantuku meneh. Alhamdulillah. Jadi kepengen iki. Enggak. Jadi kepengen iku dia ngomong. Piro iki mang? Ning ndi? Bilang mulai. Lah malah meneh mang ada selawe. Alhamdulillah. Ketara iki nek saka wong jujur. Ora. Sing anu diperseni Mbak Tika. Aku kudu ngerti kok. Kita Apa? Momen Mbak Tika dua 50 tok. tahu ulangi. Tahu.
ngomong. Ngomong nak kamar no nang. Ngomong ya. Iki lho kuat cepet-cepet. Tak kula aneh entek le. Ngono. Rasa ingak-ingok rene kaya kudune. Oh. Monsu. Mondesu. Su. Males ya. Iki ngadek tak ada napa ya, Bunda? Wis to pasti kepet ya wis ah. Endi to pas cilik rono? Iki lho. Tutupe. Tutupe sing ngono. Iku. Iki. Iya. Bisa kencang orang mamang. Genteng sing mbok peten yo kenceng Maksudnya samane sing buka ora wangi lho. Momen inget sebelum ya. Saya susah kayak ini. Inget ya sebelum ya. Ada senang bener ngerti. Pengen jajal lagi ya. bukaan. Sus. Apa wae ku malah nganu kok. Iku Ya, tuku enak. nggone tika Mau tengi. Enak. tak jip. Kok nang nggone tika iki sing isor ki ada bolong cilik-cilik Sangan semut, mulane ketika wingi gremeng anduk padha tuku mangan kanggo balik kuwi. Salong do dijolno, do dimreng-mreng. Ketika wis tak durunge diabani, pokoke sing do nyinggahno panganan go balik. Dadi tinggal kono walaupun dibayar kari-kari panganan semut. Wong sing sarana tok one. Terus lempem kok ora kanggo gawe kok. Dia. Nang omah. Dia open neh. Ala iko sing mbok pangan. Open. Terus kagum. Tidak nyumet. Lah iku mbok buka kan ya diadai toples ha. Ya, nggak Apa usah. iku mangke ya? Iya, terus Iku kembang api ora mercon. Ora pertanyaan dingin aku ana duwe sih kok. Endi le? Endi Dile, le? bayune wis siap iki lho. Tak bayune. Siji ae ngecek kok. Mbak ini baru ngaji. Enggak enak ya. Kalau baik kok tak engko buak tak engko. Ayo buka. Karena mati kuwi. Lah wong iku jegre-gre wae iku mapes wis. Iki mapes kok. Ndi? Iki pes ra ono kliyune kok. Enak tapi njone. Jumene sos tak ngene iki. Are tren mbok ngene are tika. Asale ku tak centokku keres kok. Wong anak yo doyan mangan mangan. Coba ini. Kene lho lima. Iki lah. Kene lho. Kene Paham, di Mas, pangan Kan tak saya centok kono ya wis nang kono. Terus maksudnya iki lha apa mbok goweri niki? Jul. Kene lho di pangan. Kue pentil ini Kowe namanya. pentel iku. Enak kok bayi piku siji. Aku kok denger ya. Adinem jupon aja. Adinem enggak? Adekku mengganti. Bulan aja ya ada itu. Iki nang mana mambu. Ada di topong cilik le. Cilik ali. Lah iku semat ya semat nang kok. Ayo buang ya. Ya enggak nyumet enggak. Dilari kok. Ayo. Along traweh saya tertraweh. Aku bareng sampe rasane kudu nyemai lah ya. Ambeku. Nemelo. Watong le suara kerati sinanku. Jalan kemencet doyan. Iku jenenge cangkem celutak. Nafsu. Si Iran itu. Kalau tuh nafsu nih setan. Gak lah itu gak celutaan mau. Pilih iku ku. Buka uang loh. Nah ora duwe nanya buka, gua ora Ya duwe. apa tuku sik wong. Jadi gunting Aduh. Anak Korea nang ngene. Tangga ngentos wong traweh. Along traweh diamuk engko. gue ora traweh kok mbok traweh. Oh kan wong traweh mau timur bang. Nah, kita aja mantuk. Iki satu. Ngapar ya. Iki mah tuh ngene iki pabrik itu enggak jadi canggon. Gara ya aku ngipi kayak gue pengen master rambut timbang. Iki sing koyo ini tak mam 2000 regane 2000. Apa 1000 ngene lek likat lho. Iki sing premium e. Aku suwak. Umel. Ya Allah. Ya aku sih yang ini. Ambil Bu. Rakyat tau. Ketok. Wis kene lur udah dipangan sak wareke, sesuk ya dipangan, iki ya dipangan. Sampeyan ya awake dhewe sing mangan iki ya awake dhewe kok lho. Maka jajan. Denger.
Pindah mari nang ora perak ketok. Bismillah sing bocah. Pindah neh. Anjir nah. Terus dadi siji kene. Ngerti ya, kan? Kayak mae. Apa? Rasanya kayak mae ngerti. Wong kowe Apane? tutup ya. Ngerti kayak mae rasanya. Lah, nyeret-nyereti nak rama aku kok lho kowe susah. Lha iku kasono aku lek tak tinggal 2 dino ora mulih ngono ra yo. Piye ora ono. Biasa wae, biar wong tuane biasa. Nah, sik yo ngerti ya. Nah, aku biasa. Nah, iki lho kayak bunga-bunga. Ngono sing ngono. Nah, aku biasa. Mana aku mak marot wae. Marot wae ora bakal nglangen ya. Ager. Aku ya. Ager mau. Paling ana tak gendut. Ah, mak gendut mak. Kira tiba bunya. Gendut mak, gendut. Astagfirullahaladzim, ngamuk ya ngamuk tapi juga bangetan golek. Ngamuk ae wong ae. Iki kok karek gue ada apa? Lho, Pak. Mantumu ku ngamuknya aku terus, Mas Sam. Aku biyen mbok piye? Aku bulan aku ngomong. Mane mbok ngidam apa? Industri bombok. Ngamuk wong ae koyo nak ngelen. Kasalah kamu. Iku lah enggak jawab ae ngono mbok semenake ra Jadi bobo. piye lah sidane? Iku cilik apik. Udah kakak lho kowe. Agak kero ora apik. Eno. Langsung ndak 5. Apa iki? Tapi ya ora ngono. Abah kali ngajo. Nanti kali lho topas nanya. Jangan ya. Tak akelah ora jadi. Maksudnya karate. Iku mareke disiras apa? Rasa bayar. Oh, THR. Jajan semene ra THR kabeh ora sing tuku. Angken. Apa? Gizi. Gizi tak tukokno ngono kok. Duit THR kok ngene TK tak tukokno iki. THR kabeh semene iki. Ora sing tuku mae. Gelo. Bola nganteng-nganteng. Ning amuk yo rasa ngono tumplek kabeh. Guling. Amuk tumplek kabeh diberi wong traweh. Wes ra traweh. Kabeh traweh, enggak bunga. Kowe ora tau traweh. Traweh terus aku. Kita iso ngopo le gedene semene. Bubuk. Kabeh kok kerupuk. Bubuk oh, nek budi. Aku seneng ya iki ngono bar ora payu tak. Kayak wong bingung deh. Kayak wong bingung, Bu. Topas cilik aku. Malah aku itu tak gadak wis tak kok toples cilik. Lah iki kok toples. Malah toples saya berah kue be aku. Iki lho salah. Lah tunggale dik mau budi. Tunggale dik mau budi. Apa nih? Toples aja iku. Janten kalih adek oh. Loro. Wis tunggale iki. Iki. Ayo dadi kan. Mulai aku pangan dibuka kabeh. Ya Kowe aku ampun, koyo ngene iki ngubah warna pink barang koyo kok. Betul salah anu. Iki. Ora. Tekan itu khusus loro mendeng malah aku. Ketok inu are ndek doyan. Ya anu dicepes mawon ae cepes. Pres. Yo Kono cepes. pres. Oh cepes. Lah iki pink. Oh iya enggak ada iku. Kayak nafsu kabeh. Iya. Aku nek wis bar buka ya ini mbok kon mangan sama coklat-coklat buka petak piye macam. Adik kayak sing apa? Kalau lupa tekan nama. Bu. Kayak anu ya rasane kayak anu roti sing mbok kai mang pentil-pentil. Kayak anu Karo roti Ledune. pentil malah enak. Karo roti pentil. kayak ana Iku jenenge debune. ngeprul. Kayak ana debune. Enak. Sejene aku mau aku ngono. Enak. Roti pentil di sini. Gak enak ngomong. Susu enak ngeprul. Kak pentil sama Bu. Mbok. Bojomu. Tilak ya. Iki tutup ndi iki? Iku kok koyo trepes ijo. Iki ki ada koyo wae puji wingi kok. Heeh. Ketok iki. Iya. Ndi mau bocah. Saya ini pertama. Ketoke aku nek gendep Ayo nah. saiki. Hah? Kowe dhewe tuku ra?
Wah Yanti ra karuan nang kene ambek segi papat tenggale. Itu aku wis genah. Wah Mbak Ayu sing ijo ya. Heeh. Ndi mertone? Aku ki telu wis kok. Li. Ayo Iku semuanya. Mbak Ayu. Mercon apa lek wong mercone wis subuh kok ono sumet iku. Iku ah. Wes tok kono kabeh. Ngono ku ya coba bajuku sing bonggol apa lele. Masyaallah. Bajune wong bonggol apa aku. Ah, delane mae. Nggih konten bos ora jelas kontenku. Angger penting aku upload nang YouTube ngejar jam tayang ya. Jajuk neneh yo puji. Ayo bos. Ayo. Ayo sini kita nyemot mercon. Oh, ini. Nya, saya tak ikut jima korek nang tas kap itu. Ya, ini pertama harus melempem lah. Terus banget suwene kok. Suwi kayak pose pertama re. Wes, anak panganan guys, anak panganan nih guys. Macam kalau kok sih? Iya. Pertama sek bos. Apa nih? Ada orang hamil. Aku ramane nyekeli aku. Ada orang hamil di sana. Ini ya. Ya. Ramane nyekel aku. Apa rawane nyekel? Apa-apa lho. Wah, Nek salane nyekel iki lho. Aku iku kok aja nang kono Dik. Ndi? Ndoro-ndoro lho nduk. Oh iki ora rono kok. Aja pancen lawan. Iki munggah rono lho, ora betul. Nek kena iku listrik. Aku ki wis dinang yo. Mau cekel ngene kok orang enakne blayu. Mas, aja pancen lawan ngene. ya ada orang hamil guys. Trauma ya. Yo ora trauma, yo ora tau ngono-ngono. Ya itu orang Delok hamil. nang HP nang Facebook ngene iku lho bane. Aku buka sih. Apa lah ana nyinah. Dibuka nggih. Sane kedut. Lari ki piye, Lor? Balur bah. Wis warna-warni. Iku ku sing tuku sing siji apa balaku. Diteteoki. Iki dhewe ora iki. Kayak kata beru, Bu. Padahal katanya debit masih bisa sedikit. Sama ibu. Lala sendiri. Tidak sekarang ini. Coba ini mati ki aku. Orang itu warna-warni ku. Iku suri. Ah, sing abu. Kan baru nang kono lek anake toko nang apa demit. Aja baca adane kamar aku. Iku lho. Apa lek? Maaf ah. Anak muda. Anak muda. Anak muda. Pertanyaan anak muda. Kawan. Hah? Nek kena listrik piye? Ora. Kena wong sing kok wong piye? Ora. Mana wong keras piye? Ora. Ayo. Mas diparano rono. Orang tentang ya. Motor lewat dong. Mau. Langsung motornya Rawani lewat. Malah pas nang jalan ngono. Entek. Takon bar lah. Anak mau dilur. Yang mercan mau dilur. Ada sana Rawani nyekel deh. Mau. Sana Rawani nyekel. Amne masalah kita garing ini sih. Ramane nyekel aku tahu bet. Tapi aku iku lho kembang api ae. Nggih. Nganu gantol-gantol ngono kuwe jeruk. Kulo nyekeli. Terus aku pengen Nah, iki lho cekeli mbek. Warna-warni nang kene nang lemah. Ora gantolan nang kuwe jeruk. Ono ngene. Ora baca kali gak apa-apa iki. Iki Kalau tak cekel, ambek dicekeli ambek iki nang anu iki baca kali gak apa-apa. Saiki Iya. dia. Ora apa-apa. Iki. anakku rupane kok gembel sing dikon jaluk-jaluk mbok itu.